Oh!
Monggo Pak Timbul dipaturi minggah Pak Timbul.
keparenga matur wonten ngarsanipun para pamirsa sinedahan kakung putri ingkang sadu mardi mardawaning pakurmatan keparenga wonten ing mriki kula nigas wacana sawetawis karana pamiyatan kapundhel sawetawis kula minangkani panyuwunipun Bapak Agus sakula wangsa ingkang saperlu amratitisaken laksitaning adicara anggenipun luaran ing ari kalenggan punika mugi sakderengipun tumapaking luaran katindakaken mugi monggo tansah kita ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung karana sih wilasa miwah berkah mugi tumedhak saha tumanduk wonten ngarsa panjenengan sadaya dalasan kula ugi waradin sagung dumadi purwa narbuka hanyurasa udar kawedhar satmah ambabar caritane ring jiwa kang kawahya rinakit basa rinengga ukara rarah riris rarasing ingkang gending sinungsangga ramating mataya malatkung kunjuk Hyang Maha Agung purna mardapa ingkang kawahya Maradapa saking paringipun Bapak Agus pramila sakderengipun tumapak ing laksitaning adicara luaran katindakaken kagem panjenenganipun Bapak Agus kaliyan tuwin para paranpara ingkang tinanggenah ingkang handhadari tumapak ing laksitaning adicara luaran kula aturi bidhal saking palenggahan minggah wonten ing panggung saperlu meranitisaken sedaya ingkang sampun kaweca kagem Bapak Agus sekalian kula aturi bidhal saking palenggahan tindak dhateng panggung kayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumembe apratopo kekuwung kembang lintang talaga langit woh surya lan tengsu kasirat pun lan udan puncak ngakoso bumi bengkah pratiwi oyote bayu potro para pamirsa kakung semana putri kepareng kula namung badhe ngekraraken menapa ing dados kajatipun Bapak Agus miwah Ibu Maryati saha sak kula wangsa ing ari kalenggan menika saged kasembadan menapa ing dados sejo panyuwunipun Bapak Agus sekalian ingkang sepisan anggenipun badhe luaran menika menapa anggenipun bebrayan agung Bapak Agus saha Ibu Maryati anggenipun anglangkungi sedaya reribet ingkang sampun mampah saged
dipun ngendikaaken menawi pepatahipun para luhur anglangkungi wat siratal mustaqim. Lah menika menapa kalampahan ingkang dumunung wonten ing jagat sesrawungan sedaya ingkang sampun kalampah menika saged kalis ing sambikala. Mila kanthi menika ing ari kalenggahan menika ingkang sepisan anggenipun luaran. Mugi sedaya lalampahan ingkang sampun kaweca mugi saged kalis ing sambikala. Ingkang kaping kalihipun anggenipun Ambal Warsa ingkang putra kakung ingkang asma Revan. Ingkang kaping kalihipun ingkang kaping 3 luaranipun inggih menika anggenipun syukuran anggenipun kagungan putra putri ingkang asasilih Kinanti. Salajengipun kula mboten saged nglajengaken nggih namung Kinanti kalian Revan. Ingkang tigang perkawis menika sampun kasembadan kaleksanan. Lah primula kanthi menika kula minangka sulisanipun Bapak Agus rehne sampun sedaya sampun samapta inggih menika luaran ingkang dumadi saking janur kuning. Tegesipun janur. Jan menika sayekti, nur menika daya kekiyatane jalma manungsa boten wonten ingkang saged kasembadan kejawi namung nurullah ingkang dumadi manunggaling kawula kelawan Gusti ingkang sabat la haula wala quwata illa billahil adzim. Sedaya kasembadan saged namung saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila kanthi menika kuning, janur kuning. Lah menika kuning menika ingkang dipun sebati dijeni. Mugi-mugi Bapak Agus saha Bu Maryati anggenipun bebrayan agung saged jenak menapa ing dados panyuwunipun saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wondene kuning menika dipun wujudaken kaendahan lan menika wonten tumpeng agung ingkang dipun uding inggih menika ingkang dipun wastani saking wos. Wosing bebrayan agung lan menika las-lasan. Mugi pikantuk kawelasanipun Gusti Kang Muagung sedaya ingkang kasuwun saged kasembadan ing sedya ing ari kalenggan menika. Pramila monggo kagem Bapak Triyono, Bapak Sunardi kula aturi nyamektakaken sarana kupat luar ingkang badhe kaluaraken dhateng Bapak Agus saha Ibu Maryati. Kupatipun dipun asta Mas Agus kalian Ibu Maryati Ibu. Lanjenengan mriki Ibu Maryati mriki. Mangke pangandikanipun nirokke kula wonten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula namung minangkani saking krentek manah kula sedaya lalampahan ingkang sampun kalampah mugi kalis ing sambikala saklami-laminipun boten wonten ingkang saged kasembadan kanthi sarana syafaatipun Kanjeng Nabi Rasulullah kunduk ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ing kalenggan menika kula ingkang nekseni lan Bapak Triyono lan Ibu sedaya mbah-mbahipun ing sampun nekseni lan ugi ing nalika semanten kesenian reog warga budaya menika ingkang dipun antu-antu dhateng Bapak Agus nek kasembadan apa karepku arep nggilirke reog dinten menika sampun kasembadan. Mila kanthi menika monggo Bapak Agus dan lan Ibu Maryati sareng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Aku orang ngeluari kupat. Ning reretu kang sinan tak sandang. Bisa luar dina iki. Ayo, ayo panteng. Ngaten kula ingkang anak saeni mugi
Gusti ingkang Maha Agung tansah angelwari menapa ingkang dados pangandikanipun Bapak Agus ingkang dipun wastani nadar menika kaya dene tulisan. Nek ora dibusak niku ora iso ilang. Lah pramila nadar dalu menika sampun dipun busak kaliyan Bapak Agus. Mugi-mugi saklajengipun Mas Agus anggenipun bebrayan agung mugi saged lestari widodo mboten mangke alangan satunggal punapa-punapa. Nek tiyang gadah perlu niku nek udan nek wong nonton niku repot nggih. Nek wong duwe kajat nek udan niku malah rezekine diparingi tentrem ayem gangsar mergo jawah menika sejanipun Allah. Amin Allahumma. Minangka panutuping paripurna inggih menika kasuwunaken panjenenganipun Bapak Mudin kanthi hastungkara utawi pandonga. Sasana tuwin swasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina lil awalina wa akhirin wa sallim radhiyallahu rasulullah alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ya'fi nimma wa yukafi maista rabbana lakal hamdu. Qawayan bagli jalali wa adimi sultani galam sultanil adim batin manil qarib. Wadil wajil karim bali kalimati tamati wa ta'adil mustajabati anggil hasani wal husain min anfusil qudrati wa nandurin wal musin wa jin wa syaitan wa al-qafir mu'absharib lama syamidu kurawa yakulu inna ulamatin fahamadir kulil alam nustatim laman hakim wa risulaiman wa dawud alima salam ala wadudu wa asimai kawil umri wa til hajati wa dil masyadil hadil hajatina wa alam masyadil hajatil masyadu ya ahlil asri ya nur ya nur ya nur subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa dhurriyyatina qurrata a'yunin lil muttaqina imama rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul akhiru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kagem Bapak Agus kula aturi motong tumpeng mangke dipun tampi kalian Ibu Maryati dipun paringaken Mbah Mudin. Monggo. Monggo Mas Agus. Ngaten monggo Mbah Mudin menika panjenengan minangka ingkang paling hastungkara utawi donga tumpeng yang sampun dipun potong dipun paringaken kaliyan Pak Maryati mugi-mugi sedaya kawelasanipun Gusti ingkang Maha Agung lan sedaya reridu lan menapa ingkang badhe dipun ayahi dhateng Bapak Agus kaliyan Ibu Maryati saged luar wonten ing dalu punika. Matur nuwun nggih. Para mirsa kakung Semana Putri ngaten semanten kanthi hajatipun Bapak Agus ingkang sampun luar wonten ing dalu punika. Kula ingkang menaditisaken lampahing adicara luaran mbok bilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun agung samudra pangsami minangka panutuping atur billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana kula sumengkaken para pradonga lan pambeksa sadaya sak cekapipun. Matur nuwun.